Urip tumanga wara-warahan ngarane ngajurit guru gangsa tetek kaya butula paman sumber katut kula wonten dawuh paman petela menawi kula menika Narendra kirang tarak brata kirang prihatin kirang sekti bebasanipun negari Tunggarana menika tansah nampi pengancam saking liyan praja manca negari mongko menika Prabu Bumantara Surataman dateng negari Tunggarana mila sampun ngantos kedangon paman jengandika sampun ajeng kangelan jengandika kula utus lumawat dhumateng negari Pringgondani nawala kekancingan rumiyin saking Prabu Harimba ingkang dipun tapak asmani panjenenganipun Prabu Harimba kaliyan kula menawi kula nilakaken kula sampun manunggal kaliyan Pringgondani jengandika kula atur lumajar dhumateng negari Pringgondani mundhut senjata pitulung kelawan
sinuwun ing pringgondane Prabanem Gatotkaca inggih nggih menawi tedhela mekaten badhe kula staken dawuh paduka sumangga paman sampun ngantos kedangun nadyan to kula mlebet pakulambai wah Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon kincang risa mawe gandrung sebarang kadul wukir moyat mayik oh tokok wonten dawuh pilo nun dawuh bose tambah meneh jajan negara Surateleng tambah malih yo Ratu Tunggarana Prabu Kahana wis teluk tumungkul karo panjenengan ingsun. Tunggarana iki ngayom marang negara Surateleng. Wah. Inggih, kula nderek bingah. Nggih, kula nderek mangayu bagya. Nggih. Menadipun sinuwun saged ngrembakakaken kuncaraning negari Surateleng. Kok wonten dawuh. Lho, nun. Ning durung marem rasaku. Terus pundi? Urung marem rasane atiku nadyan. Jajanku jembar ngendi diono. Paribasan aku iso ngelun jagat ning mesa durung marem. Piye lho? Ya karang wong golek marem ki ya angel kok, Kang. Piye? Golek marem ki angel. Angele. Kuwi kelingan ora. Biyen kotak gamel aku kadol perkara golek marem to kuwi jan. Ya ta? Lah iya. Lah kowe biyen padu karo Mbak Yu Deder kae mergo golek marem, tak dublak selop cangkemmu mengko tekan ngedindi ora. Estunipun inggih leres. Menawi nuruti hardaning kanepson. Nyun ngapunten, enten tetembungan tetukulan apa sing akeh ngungkuli tukulan suket niku tukuling karep. Pun tukuling karep niku iso akeh ngungkuli tukulan suket. Sababe karepe manusa niku nek dituruti jagat ajeng diemperi urip kejaba mung aku dhewe. Ajane wong sugih kejaba mung aku dhewe. Ajane wong ayu kejaba mung ndekku dhewe. Karepe ngoten. Nggih to, kathah-kathahipun ngaten. Nah niku mboten iso nggih niku nyimpen kalih hardane nafsu sak saged-saged. Pokoke sampun rene negari Surateleng nggih pun agung kathah jajanipun kirang menapa kirang kondang bos pundi mulang karo aku rasah kowe mulang karo aku rasah mulang mbok ya wis kowe iki dadi tangga karo mbilung wis nrimo ra ya wis senengane kok dadak werna-werna dipecat kowe bali nyuluh welut meneh malah cilaka mbok wis rek gambar kucing apa nderek wonten wingking oh rek gambar macan piye pareng nderek aja njuk jajan lho ngono rek kecemplung kalen piye ilang oh matamu ilang piye keparingipun Togok urung marem rasane atiku yen aku iki durung iso nelukke jare kondange Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kuwi Ratu Titis Wisnu ya ora kok nggih luwih kuncara luwih wibawa yen aku iki iso nelukke Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna la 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 wis nembang mpun dipenggali piye nyuwun pangapunten
Narendra Dwarawati Prabu Kresna menika Ratu Winawanging Dewa. Sampun to sinuwun. Kandhek sakmanten kemawon aja ngujo ardane kanep Janura. Diriki kirapna kabeh Purwadyabala. Negara Dwarta jangkae yen perlu Kresna patenane kok. Wah nggih nyemanggaken ning atos-atos nggih. Tiyang niku nuwun sewu. Sak dhuwur-dhuwure keluwihan mesti enten sing ngungkuli. Langit nika dhuwur, ning dhuwuring langit enten langite. Tegese menungsa niku boten sampurna. Aku sugih Jayaji Kawijayan. Gamanku sepirang-pirang. Alah gaman niku mung piranti. Piranti sadurunge urip. Kasektenku Aji Jaya Kawijayan. Alah niku sami mawon nggih piranti. Niku kalah kali Adiling Kodraman sampeyan pun to segudang katahe kasekten sampeyan pun tumpuk timbun-timbun ning mengkene Adiling Gusti niku pun nekani. Alah ngelmu niku mboten enten apa-apane, gaman niku mboten mandi mergo Adiling Kodrat pun nekani. Ngoten ora mung ya mung innalillahi ya ta Kang. Ayo milane niku kabeh para prajurit ketapno tak gepuke negara Dwarawati. Kresna tan tulus anyakra ring Resiwaraja nawi suta kang munggah kalih rata teher tumyango ingkang sarotama tan warta magawe pupune guna sang resi. Yaki Kang Prabu. Iya Kanjeng Koko Prabu kula ingkang sowan. Ana wigati apa ngaturaken kauningan? Bedha dinten menika dadal barisanipun. Lho, sababe menika wonten mengsah nduduk angun-angun. Tegese mungsuh nduduk angun-angun mungsuh nekane sing tanpa layang penantang inggih Narendra Surateleng Prabu Bomantara. Ratu Surateleng Prabu Bomantara iki. Lah sak banjure jeneng sira Ratu Mandang nandingi kridane Prabu Bomantara kok malah kowe nganti nom-noman bagus iki sapa? Iya, Koko Prabu. Manut aturipun menika putra paduka Kanjeng Koko Prabu. Putraku niki. Putra saka ngendi? Niki, kula atur dangu piyambak. Monggo kula atur matur Raden. Long-long indriya mangun pung.
kanduhan rimang lirlino tanpa kanin yen tan ya utama mengko dhisik bocah bagus sira iku mau yen to ngaku putra Dwarawati sira iku mau satriya saka ngendi matura kawula nuwun inggih waleh-waleh menapa sinuwun kula menika wingking saking kayangan Ngeka Pratala. Kula menika wayahipun Kanjeng Hyang Pukulun Bathara Nagaraja ingkang Sudyamastani. Kula menika pun Bambang Setija. Atmajenipun Kanjeng Ibu Betari Pertiwi. Kowe adalah anakku nggih. Setija wonten dawuh ora sisip pun bapa ora nyelaki kalamun to panjenengan ingsun Darbe putra kelawan jeneng sira Setija ingkang mijil saka ibumu Yayi Pertiwi ya sing gedhe pangapuramu ya Gus sawetara nggone ingsun ora tetinju marang kayangan Ngeka Pratala niki boten dados menapa sungkemipun Kanjeng Ibu Betari Pertiwi kunjung resa paduka Kanjeng Rama. Iya tampa. Ning ngene, nggih, Setija. Saknyatane dadi putra Dwarawati anak Prabu Kresna kuwi ora gampang. Lire. Ora kok jeneng Kang Rama maido. Sarta ora percaya kelawan jeneng sira kuwi ora. Ngiras pantes pun bapa kepengin bakal neter marang kasektenmu. Yen to nyata-nyata sira iku mau putra Dwarawati reh ning negara Dwarawati lagi ana parang muka saka negara Surateleng. Sing jejuluk Prabu Bomantara bakal ngraman negara Dwarawati. Dina iki sira tak utus tentremna negara Dwarawati iki balekna kamurkane Prabu Bomantara ewadene yen to pancen Bomantara beguguk ngutha waton bondan tanpa ratu gajah gelar ngumbar planet purba wasesane dak pasrahke jeneng sira kulub kepareng nyuwun tambahing berkah pangestu Dewaji. Permorore mangut wong ngambreng oh becik besok amendemo baris kang prayitna awiya saranta wong ing Dwarawati
tinumpesen panikwa Pandhawa handut marang kemangsa tanurung dadi mungsa wis akeh para prajurit Dwarawati kang padha mundur iki nek bocah nom gagah bergas Gus kowe sapa menawa kowe takon karo aku putra Dwarawati kekasihku Bambang Stijo ya kowe sapa Narendra Surateleng Prabu Bumantara kowe anak Prabu Kresna ya pancen kepara nyata bapakmu kon pene jarene bapakmu kuwi titising Wisnu pamonging para satriya linuhung pamonging jagat aku kepengin neter kasektene ketoke bapakmu jireh Prabu Kresna wis iram wis iring mangerteni marang kasektene Prabu Bumantara Balya bapakmu kon maju mrene langap paton ngucap Prabu Bumantara menungso kepanjingane iblis ora susah nyumbari Kanjeng Rama anake lanang wae iso ngrampungi dapuramu piye nantang perkara jeleh urip kowe yo sumuk nyawamu cangkem Widya dayane bocah iki
Yo, prayekno ngati-ati. Tiban pusakaku Trisuwa bengkak gagah. Mantara kandhek denya magut yuda cepane Jotan bangkit tekan palastra yektine teku timbul ing ayuda Pancasunya ajine aja mlayu. Edian urip meneh apa abang ayo gaman nekane atiku kowe iblis lanat kowe kacarita pejah kapisanan Prabu Bomantara kagi kencana yektine Setija Darbe Siyung ingkang sinebat Siyung Kencana peparinganira ingkang Hyang Sanghyang Nagaraja ampuhe kagila-gila. Nadyan semanten ugi Bambang Setija nadyan matya kaping 7 sedina maksih ngambah Bantala gregah bisa wungu saking nendra kaya tangi turu karana Setija Darbe Aji Pancasunya peparinganira ingkang Ibu Batari Pertiwi tekse Pancasunya gawan bayi ora perkara lae meguru nanging Setija Darbe kasekten Pancasunya peparingira Batari Pertiwi dewaning bumi pramila Setija nadyan to matya kaping 7 sedina yen to maksih sinangga bumi yen to durung tumeka pestine bisa waluya temah jati temah mulya mulat ingkang Rama Prabu Kresna. Wong bagus anakku wong Sigit Setija wonten timbalanke ngadhawuh Kanjeng Dewaji nyata-nyata yen to jeneng sira iku mau putra Ndwarawati putraning Prabu Kresna ketitik sira ketiban pusaka nemaiti wasparandene gregah sira bisa waluya jati temah mulya karana Aji Pancasunya peparinge ingkang Ibu Batari Pertiwi ya pancen bener mengkono. Nah, dina iki Setija rehning sira bisa ngrampungi karya tegese nyirnakake memalaning negara Ndwarawati. Sakwise sak gugure Bomantara tegese Surateleng suwung. Ora ana ratune. Paripaksa jeneng sira jumeneng ratu ana negara Surateleng. Mekaten Dewaji. Iya. Setija kowe dadi ratu ning Surateleng nanging liyen jenenge aja jeneng Surateleng. Negara Surateleng liyen jenenge dadekno sarta jenengno negara Traju Trisna. Traju iki tegese nimbang, Trisna kuwi katresnan. Mbok timbangi katresnane kuwi sapa? Kae Galung. Rungokno kae ana bayi
lahir tangising punang jabang bayi. Jabang bayi lahir kae kuwi anake si Bumantara sing diparingi tetenger sawarka. Mekaten Dewadi. Iya. Kuwi tresnanana. Openana tanpa beda kaya kowe ngopeni marang putramu dhewe najan sira durung palakrama apa meneh sira darbe putra durung tau nanging kae openana tresnanana ya ngger sababe apa? Lah ya kae sawarka kae sing duweni kamukten negara Suratana ya Traju Tresna iki. Oh, mekaten. Ya. Tetep sira jeneng ratu ana Traju Tresna. Ayamana kawula Traju Tresna sedika ngesaken dawuh Paduka Rama.